Doorpress-nya. Ya, gitu. Oke. Oke, siap? Oke. Kolaborasi ya. Oke. Yo, tambal ban dados Madangkara. Oke, yo. Sikat Om Kluduk dadi bane. Iya, dadi. dadi dongkrake aku. Sampeyan ra macak. Ngono. Ngono. Yo, mangga diaturake. Blarak disampirke Madangkara pancen. Oke, yo. Kira-kira. Ya, gamelan ya. Gamelan iki lagi. Seksone, Pak, seksone. Madangkara. Aku iki tukang tambal ban. Uripe
Mugi-mugi rezekinipun Piyai Madiun tambah mlumpuk. Alhamdulillah kan.